Anake wong dudu anak galon. Oh iya. Now main. Now kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu pancen ditinggal Wes. Kok malah dadi patung ning ngono. Pancen penampilanku termasuk unik ngono dijenengi uget-uget mergo joget wis tentak-celik kayak uget-uget ngono. Kok mboten saking joget sing masuk dibuka niku dijunjung. Wah, katanya kok mboten saking lho. Yo ciri khasmu kuwi. Nggih. Dua dijunjung diumbah. Kok malah diumbah. Wah. Makasih ya Mbak. Matur Mbah nuwun Biung kata lepat nyuwun pangapunten. Anjis. Lepat di bumbu sandan. Apa kuwi? Menawi lepat kula nyuwun Pangapunten. Lega. Nggih Biung.